siji gumalong dambyak gumragut lampahe pinarung rapyawatang anggati gumalaranga bai sora iku moro Pratama lumangsana sesarengan para prajurit Yudha Budaya. Dadang alai biu Batarupa sora ewatya kumurut Rumanggang girang-girang Juga tandang-tandang Jumangka gagah gumrika Biru pernah Usmamapta siyaga Kyong makarya angkat Karyaning projo Murni karta harjo Kalau ngopi ngasur nuwun lalu dilintang audio profesional Makarya sesarengan Yudha Budaya Tito Tito Batarupa sore ewatya kumuro Rumanggang girang-girang Juga tandang-tandang Jumangka gagah gumraka liru pernah Dosa mata siapa Yang makarya angkat Karya nengkajo Siapa para prajurit-prajurit ingkang agem busana pating galep biar pating calorot Siapa sing ati-ati bocah bagus lo awas lo Waspada sing ati-ati lo ger lo ya lo was ya no was ayo lo kembali berikut bersama kalian Yudha Budaya asli lo ayo deh krimping budale prajurit Yudha wis anggem prang lumayu nuju palagan swara cambuk atite kayane
sok becut saman di mana beraroton dan kawo yo oh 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 yo budale ngeprajurit kuda terus nganggrem yang lumaju jroning makan swara cembung anite kaya ing antariksa pecot sama dipan anggeret rata benawa Sioko para prajurit gampiak pawurahan semoro candrane blalak ae loh was loh op no yo op no yo no yeah no yo Perayaan mau sengaja di bocah bagus ya lo was lo yo lo ya
Kembali berhibur bersama kalian budaya Arya asli Tulung Agung asli lo kingklong numpaan dong ngapel kingklong graya saeko kantong bolong ati ngadang berdendang goyang semarang iringane bonang rebak kendang gambang ngilang samaran iku ora sumelang ora cemplang tumandang goyang semarang kingklong numpaan dong ngabel kingklong graya saeko katong bolong ati ngadang berdendang goyang semarang iringane bonang rebab kendang gambang ngilang samar atipun ora sumelang ora cemplang tumandang goyang semarang lo ayo nonton jaranan budaya op lo ye lo lo ye lo Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yesus ini wong loro ta ya. Sing penak wong loro. Iki pamundhut Mas Bandi sak Wadyabala, iki ana Mas Grandong. Ya Dik Sus. Nggih. Sapa kae nganggo klambi biru. Saja pampas ora katone ayu. Terima kasih loh ya. Cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi kalu kapan bisa dik aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi kalu. Matur suwun Mas Tito nggih. Dik Tito matur suwun. Rawan desa anake wong tani. Dik Sutini Yen guyu ora kuwati. Dik Sutini Rawan desa sregep ngaji. yo Dik Sutini Dik Sutini mana bisa urip nyawiji. jalo apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tegani apa jalo gelang kalung sing gedhi awaton sliramu gelemo tak rapi. Yo Dik Tito, ye selamat datang. Mas Kaseri, ye matur suwun. Ho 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 ho. Awas. Yo, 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 yo. Lo. Lo.
Dadi cek glonot, cek glonot. Ker. Mbahmu kono, manise. Oh. Iki ana dik doer dik Tito. Ayo, tiba dik Tito lan kanca-kanca. Iki lho, sampean dicari dik doer sampean ora kangen. Budaya Nggih, saya wengi tansah